Yen mati aja dadi dewa ratu aduh ke wong sukmanelang kontrangkan trengan wong sumanelang kontrangkan trengan mulup mumpul anggegana ngupati dalaning suwarga ing winang cana jatima lela aduh ger Gatot Kaca yugaku ger lalakon kok kudu disandang dening sira yugaku kulup Gatot Kaca abote kaya ngene ger ger Gatot Kaca kowe aja mati kulup aja mati ger tembe wae ngadep aning ngarsane jeneng ingsun Begawan Anoman lho kok palah kowe kok tanding mungsuh kelawan mungsuh bebuyutanmu ya kowe mau si Sasrawana Nalendra saking negara Giri Kutha Prungga kang tresna kelawan garwamu si Dewi Pergiwa lho kok pala kowe bisa kaya ngene nger Gatot Kaca tatumu geseng dadi areng nger Gatot Kaca ayo tangi yo nger urip yo nger urip nger aduh Gusti kula mboten kiyat nyurupi anak kula Gatot Kaca menika geseng dados areng ngoten niku kunarepanipun Gusti Dimas Werkudara kowe sing sabar yo Yayi sing sabar anakmu ki lho anakmu ora mobah ora ngalisik bisa dadi geseng areng kaya ngene tatune jalaran apa jalaran saka ampuhe siunge Prabu Sasrawana ing Praja Giri Kutha Prunggu. Aduh. Nanging ana tetembungan sing jenengane pati kuwi mau ana sing duweni pati siji dalane 1000 kula nafsin ndak ikatul maut kabeh barang sing duweni nyawa bakal tumekaning pati iki minangka dadi sandungan minangka dadi gudha pangrencanane yugaku nggih Gatot Kaca nggone bakal mbangun tugu aning madyaning wana tunggul rana ya ora dadi apa ora sah dadak nelongso apa kang dadi atiku aku percaya kahanan donya kuwi owah gingsir gilir gumanti nyokro manggilingan sing mawane ana dadi ora ana sawise ana mulih mring asale ora ana jalaran apa urip aning madyaning ngarsa padha kemawis tinulis saka wetenganing biyung brol saka nggo garbaning biyung wis nggawa jodoh nggawa rejeki nggawa pati dhewe-dhewe sing jenengane pati arepa dikuncenana wong titi mangsane mati ora bakal wurunga
Tamanono pusaka landhep nek durung telas tulis sing urip ora gadang mati. Ning nek wis pestine mati kecocok eri bisa dadi jalari pati. Kuwi mau pati. Nek jodoh kepalangan segara wedang tibane jodoh ndelalah iso nyabrang. Kepalangan gunung pitu tibane jodoh iso ketemu. Wahyu ora ana loro telu menungso diwenangake budidaya. Arep kan sembatan lan orane gumantung mrik laksitaning kodrat. Kuwi mau tembunge wahyu utawa kabejan banjur jodoh banjur tibaning pati. Wah ora sandadak nglalu apa kang dadi rasane atiku. Di aja wasu melang di. Kalu kaca aja wasu melang kowe bakal weluh jati. Jati temah walu yo ngger urip bakal kowe yo ngger karo kaca. Tak aturke kunarpamu marang wong atuhamu lanang ngger karo kaca.